Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Yo kali hampat abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Yo. Ngengkel. Wah kuwi gawane telu. Siji budhek, loro lali, telu uyuan. Kowe kudu ngerti. Kurang-kurang tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lembek picek lho delok lek aku. Enek ene. Ya iya enek ene. Jane iki sok. Kowe nyapa. Yo. R apa? Yo ayo. Anu. Arek ndek kuket mau gak disebut kowe. Gondrong iki gething iki. Supel dudu sumpel. Lah ke super. Wah, supel ya, Pak. Angel ngono. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Tol. Tol. Kita dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Tol. Ora nganggo L, Seh. Tol lo, mentol. Kuwi kon bupak. Nek wis dianggit kuwi mbah ya kon tambah. Nek wis ditimbali bapa kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi Anu lho, aku ngene lho, iku kan sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku, terus balik ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten. Bisi aku. Pripun ta? Tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku undang. Mari ngono, sampean arep taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing yo taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Lek Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda ini siji lan sijine. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau dicekel tanganmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Langsung mlebu kok. Kok iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini Ngendi bojomu? pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beda. Kelase bedo, Jelaskan, Dik. Kelase bedo, bendino yo pilates, ngono. Ngono lo bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lo. Olahraga. Dewe olahragane main push up to kaya Mas ya? Fitness. Push up tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Pisan Romo. Omahmu nanti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh. Uyar-uyur tukone. Iki ngedum sembako ki lho. Iya, bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ngono. Iki malah beneran kok. Mas Kaya aku persis nek bodo aku yo ngene-ngene. Loh, alah. Alah. Pak Heru Toro ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Anu Pak, anu plus tunggal nggih, plus tunggal mawon. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono lho kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang Pak. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira-kira dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah iya. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya. Heeh. Jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu sing Wong alah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lah to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Kuning. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omah iki dicet. Lah nyapa mbok cet kae? Arepe tak dol.
Tak kira arepe boto mbok Boto nyari. guru tanda apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Luar biasa. Oke, mula pangapunten. Senasa piyainya gerah, tapi masih ada semangat yang tinggi untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat, tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih, pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Terus, Iku iso kaya simbai. lan Amin, iki, amin, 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 amin. mula dibopong dindet, muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mlutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak bujo kluthuk iki. Pripun? Kluthuke apa nurun bapake blas ora. Loh, penjelak sing pirsa to Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyuku guru ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok aku. Kula diaturke apa Mbak jenengan sama Bapak? Ayo. Mbak Tatin, Tin, Mbak Tatin, Mbak Tatin. saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, kowe. Tak ceritani kata dokter. Kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? apa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, terus jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya, Masune perokok berat begitu dikon donga, saiki mandek Mas. mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gugul. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. Pak Heru, Bandul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso ngutku jajan nggo pos Nuryoyo. Kowe iki ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing ngulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, tadi nggih. zaman corona biyen kae. Duite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Wis entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kendhen sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyerah nutut tok. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe apa to iki? Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, coba. Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra rungane kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo nang hampat abjad, abjad ki huruf. Rungokno Lek he iki suku kata. Ya. Ngekel. Aku tak rungokno kon jero jak mantati ora mudeng iki karo aku. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis dongane 4 abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah ya. Ngekel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru. Yo ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya, Bareng waras kok pegel ning sisi. Sampai ini cilik digedheke gede dindet. Sama sama. Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Iki lho, kula ki adi. Rumah samu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjaripun Pak Siswanto Ora. Harjasmito. RM lho iki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang.
Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wes aja Wes sembrono. saiki apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H terabjad H ora he. H Gila. wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput ya bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro kuwi pangkat. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne ngengkel. kowe iki ngejelokne aku. Ngejlokne kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyu. Mosok. Mosok. Lha kok picek lho delokne lak aku. Oh no. Kene tak jelaske. H. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Oh, sabar. Karena di Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge iso. Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. Gampang sesuatu. Ngengkel iki. Sabar. Ah, Jin. Kaya Ding, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Ya, ayo. Anu, R iki ndek kuket mau gak disebut kowe. gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gagas. R. Ros. Kok iso R. Wis malah. Asik karo macotong. R. Nulari sampean. Kowe sampean nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insya Allah akan ekor. ekonomi. Lah. Wedhus ae nomor pira? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insya Allah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insya Allah akan lebih melesat dan meningkat. Amin. R. R Tatin. Aku R. R. Orang nyok, R. ra nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Oh ya. Bukan. Oh. Muga-muga untung. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Sabar, Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer rono. Ben numpuk rono. Tenang dulu, tenang. Sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing Untung. gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oleh kuwi untune keke selen itu. Beda. Nah. Wis to? Wis Sumang Heru. Ah. Saiki Sunaryanto Sukata. Sukata. Su itu adalah supel. Set to kowe nggonmu ngendi to, Dik? Dik, urutanmu iki genah to Ora kesel mbok. Endi iki? Ora kesel mbok kon Anu nurut. gini. Kowe kok lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono le. Nah, aku manut urute mau Ngene lho. lali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah ke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel tenan. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar kaya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padane umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora beda-beda. nyumpeli rezeki. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Nar ki narimo. Nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin.
Yan. Urutane 1 2 3. Telu, Yan. Yan kowe mau wis sunar ya. Yo. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki lho ning kene malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur Kowe wirane ini lho. wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cere menje. Sering benci matamu. Kok Kok dadak kaya nyium curug. barang. Yan. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tuyano. Yan. Yan apa? Yan. Truk, Sa dari kata kowe ngeser sakmene ndak kuat. Lah? Nutuke lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Samane kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, rene sing nanggap ra kondang bener. Dajal nek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Cekane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelinti. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Tol. Eh, Tol. Minta dulu, minggir dulu. Kok nganggo to? Toh. Ora nganggo L, Sa. Tol lo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Dolo. Ya So. bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi Tol, sogok. tol. Heh. Saka Soale tembung sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe ora kok. Somiko sedekah, Sedekah. kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa kan? Iya ta? Khulu Iya. Ma'rufin Ora. sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, iya. Donga Heeh, sing langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora sih to aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora, Man? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? Apa? Bisa ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti. Iso ora? Kabeh Apa? dongae nggo proses kok. Proses. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa ki? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah iku oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe Eh, pangan eh, iso. eh, Sing eh. tak jek duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jepongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya. Apa? Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Sapa iki sing gendeng? Aku to. Iya no. Oh piye carane, Mas? Masa dadak kaya Yogya aluse ramai rada kepiye ngono. Oh, iki mau di ngono. Ah iya gawe jep kok iso. Ayo. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal. Gatil, Mbak, gatil. Kok gatil-gatil dalange ijan. Kowe gak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngelet. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambe. Aku mangar mangkat enek wong bedol nyambe. Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambe. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok iso. Ya, Ya. ya. Oh piye? Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora nyono aku ra ngerti apa bener kira wis berpisah. Iki nganggo joget ora? Ya. Iya. Coba Jajal dong. klutuk. Pak Sun.
Apa? Wah, Mas Rudi Gareng. Oh, Mas Rudi. Nggih, Mas Rudi Manduwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi Gareng. Langsung Oh, bisa ya, apa alhamdulillah. Jenenge wong bejo. Panjang receh. Monggo Pak. Nggih, ngoten. Nggih, pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih, monggo. Lah nggih, niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis Nyapa ben. to kok nusul nyapa to. Sampe yo tau dadi nom. Nah, Kene. Wis rasa Mas ning kono ae. Kok yo dimaklari neh karo kono. Ning kono. wis Mas. Kene lho, kok kene. Le. Wis ning kono. Ning mriki Mas. Lek mbok kan gorene wis mbok jaluk separo. Ora nyapol. Siap. Siap. Jajali. Terus ndok. Yo. Penetapan Mas. Yo. Oke, ayo kita Akeh kulo kita awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Di. Aduh, sampean kono sik. Nah. Ngono wis. Hati-hati aja anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh, pasti barang-barang nerokne aku lho wijane. Nang laraku nek nopo hati-hati cekane. Aja cecek ya, Mas. Jaluk separo katane. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng iki. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo sepuh? Lho. Piye tadi kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing iki sepuh ya lek. Lah awake dhewe iki Kaya ngene kaya maco. Merening kaya ngene. Merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak rono ta. Ning rumah sakit tadi. Oh tak. Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicanteti. Loro tak gawane jero lah kok ngijoli dhuwit to. Wah, ora cetha. Ayo Dili. Dilanjut. Deg-degan deg-degan Hatiku deg-degan kenali kane aku kumu ora aku ora apa bener sliramu wis kepisahan tenan iki Mas Gareng so sampean Iki sapa to? Sapa ta lali enak wis. Sampean masuk Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas?
Ora sange nangis. Sajake pengen apa piye kok ya. Makasih mboten kok ya. Masa lali? Masa lali? Iki ta. Sinden Jogja adalah Python lho. Python meneh. Oh Python Kan iki. dalane cantik-cantik kok ngene Mas aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa ta? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale, Kita wale, lho. wale, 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 wale. Walik, Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu preksakno. Dalange lek wis sepuh mek ngono. Hei, ngono. Pripatmu Piye lah awake Kae kok ngomongane periksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh diperiksani. Oh, aman. Masun ki tengen-tengene wong sak donya ki masun ya. kuping. Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat, sing penting mulai sekarang tak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani. Wani ya Mas. Gak wani, gak wani. Mas, Udut. Mas Kereng, Mas Kereng. Apa? Mas Sun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi Kok jangan ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best kota Blitar menika. Anu sing nembang Tole Gareng. Nggih, kali bakso Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Oh lokal. Oh, lokal. Nggih. Oh Gentenan ya saya. pancen Pancen Tatin ben lenggari. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik. Jenengan iki mosok ora. Sinten anu Sing misuhan. Oh, Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku ta? Oke. Sing latal. Ya, betek sik nggih. Tapi dintekne sik janda barune. Yang sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Oh iya. Sikat. Ake ayo kita ngomong. Lagi Semarang Mas, pedang biru. Pesane Pedang pegang. satu den Maleme minggu. Wayu Jadi jantung hatiku. Menyang Solo Mas, tuku selendang biru. Ojo sembrono, ngajanan ojo. Sampun menika janda baru rom. Alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Pripun, Mo? Aja mulai lho. Boten. Lho, lha ini Mbak Tatin Langsung nenek. mulai. Lajeng napa? Aku kuwi mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas, menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wedal. nyuwun wedal menika wonten Sesulih saking Banyu ing Gubo samangke itu. kajak lan niatipun Nggih menika Nggih. ulang tahunipun. teng putra payaipun. Aku sekali maneh kaya kumbu karno mene. Omongono Jare omongono ususe rung tak sehat lho. Ora to koyo. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah, Nggih. nggih, nggih. Menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gasaran ulang tahun ingkang wayah, Mas. panjenengan Mas doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi dongane awake dhewe ra mandi apa ndongane. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan kuwi ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa kekuatan bapak kawas diri Ahman. Ini aku kata-kata.
terakhir. Lali rapalan iki. Kuwi dhek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang. Donga lali sing arep rada batas sing terakhir kali. Kowe tak critani iki donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir lali. Aku tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitirya kumarane bumi purya musing ika baka cika baka danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyuwun pangapura. Nggih. Ngono to bar iki digiyarne Niat kajatipun. sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso to. Niki mondok suwi kok ora iso ndongani. Aku ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon. Kula iki mondok lho, aja ngising-ngising kula. Aku pengen roh kowe. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti Penak. Nggih. Wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, terus. Lek nek lupute putu kula nuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah siji. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Nika kula sanes Rudi. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doa kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, Di Palu saya. kok betul lorong apa di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Tiba-tiba Turi. Tingtu. Ini sampean. Mas. Jenenganku jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Ya dongani. Dan Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Oh, layakno disangoni kon donga to tiba ya. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru. Pak Heru. Pak Heru Erden. namipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Erden. elegen. Elden. Elden. Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng dhateng sederek kula sepuh anen sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal Kang Kulon Tengah pun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan tambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina. Pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak
Putih. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi wis dikajatne ra apa-apa. Dadi Pak Putih. Komplit. Kajatan. Komplit But, kok malah. But, dongamu but sing donga lek kumarai kae. Sing jelas, Bu. Biyen anu si sampean Paling tak kamplengi kowe. zaman untukmu gelem ke jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Suci, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam, putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung riwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur, terus lali. Budi ya iki. Ya Elden ratu ning umur. Budi. Sik lagi kadung serius lho, Bud. Tak ruman tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho kok. Kadung serius kadung umur tak kira melengki kanu lho kok apa sih iki? Ana sindung ruwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Makasih ya, Bud. Ya lali barang tebut begitu ngono. Layakno tadi ndek ngenane nyalon juru kunci mayite demo ngene. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosok ini lak rugi 50 iki kok. Nggih. Anu Ya, Bapak itu terusne nembang. Bismillah. Pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. pun. Oh, sampun lho mo. Monggo. Tembange kene Mbak. Kundutane Pak Mbak Heru. Susi, Mbak Susi. Susi iki sing tidak. Dengaran Yahudi biasanya rumpi. Aku iki. Aku perkara nggih rumpi iki rumpimu kere ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne ya rumah. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhirnya timbang aku ngilemek to karepmu. Kuwi piye ae. Lembah Mas Iya, Susi. iya, iya. Poso ya. Niki Susi latah niki. Ambil nggih, Mas Jun. Tembangnya pun sirku tak dumni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Cumacaku. Lho, kuwi penting langkengmu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin, Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu pripun? Nanda Sinten? karo Ini. Niki kan ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. cintaku Sakanya-kanya kode karo cahayu sing aku lamparmu pancen super rasane anti lalai yen rapat tok satino sisa cintaku kok sakanya-kanya kode mari tulung demok aja otak bensin seliter mantanku tak sekater tak akhiri mataku tarut dirasaku tandan nipit rambut tegulang nanti ayo gerak kowe luwak penting amin nganti rusak cinta pikir nganduni kambang jambu goblok dipangan ular ular kekek lakune krokat loket diutangi duit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalam kowe diutangi duit nek. dibisik melih kula. pripun Mas Uduk Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, ora. ngene lho kowe iki ra ngerti
Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya, iya, iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya, iya, Ani, iki Ani. Pertanyaan saking bapak iki mau. Nah, izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru utang. Puasa. Pak Heru utang mek kluduk. Diamput, diakreng aku. Kuwi gablek. Sampean ora paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Jelas Pak Heru utang aku dingin nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to. Wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Terus tuku hijet. Nah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru, badhe wonten bertanya. Iya coba. Sampean mikmu coba. Pak Heru iki bisik aku nun sewu izin ya. Sampean seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka ya, senang ya. Sampean poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Ngono. Alah malah kaya kontol alun-alun. Pak Heru kan dalem di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune koyo ngono kuwi. Kaya apa, Mas? Iku cara manukno koyo manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, manuk kacer ki lek isu. Lokal apa poci? Lokal. Dadi Lokal. sok kalau ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek wis badi si pencilaan ngene iki. Nah iya. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal jok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk iki to iki. Apa to? Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa Mas? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh. Kuwi Wis ora nyawang, ora nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurep tok ngono kuwi. Cara manuk. Iya. Lek loro iki kenari. Nek iki loro iki. Iki labet. Iki kene susi iki. Lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi. Pojok dhewe iki. Perci iki. Lek iki Elisa iki cara manuk beda neh. Apa Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek dadi. Awul wae kok iso. Anu sini iki. Anu. Nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Kok ya Kula poso, Mas. Urate kok kuwi. Oh seto, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngenten sampean usia berapa? Kula 22. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh ki penting sembah lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben aku yo ngono kuwi. Yo ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, ngene wis. Langsung dadekke. Ya. Woi, Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, badhe membantu. Walah, koyo Daryanto lho ngono kuwi. Daryanto sapa ngawur ya Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingalen tindak wae ra numpak taksi. Dewean apa ora wedi? Timbang nganggur kula purun ngancani. Leresan Mas alias kebetulan. Ya. Belanjane kata rada kapatan. Yen purun Mas igar-igar greseni alakan omah mengke. Ya. Ja.
penting. Iki lho Misun Gondrong. Itu mandala. Ini enakmu. Tindak putih Mbak Ayu, tate tindak putih. Ngaren, tindak bairan, taksi. Dewean, apa ora ngerti. Tindak nganggur, kula purun ngancani. Niki blonjo napa nanda badhe pindah. Awan-awan lunga blonjo ning pasar rejo. Lawan rangka kanggeku sing penting lega. Susu melah nadian rondo dijamin Krono iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetap awake dhewe menyesuaikan dampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe. Sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang anugrahaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka menyebut Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satya sing migunani tumrap manusa bangsa lan agama. Alhamdulillah. Amin. Satu lagu lagi. Oke. Oke, Bos. Kaya MC. Kaya MC. Modele kaya nyarke apa kayak bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung. Nangis sajroning ati. Nalikane aku ninggal aku. Ya, siramu asa. Aku kudu sampai karo sapa.
Wis ya. Satu lagi Mr. Mendem. Dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mr. Mendem. Mr. Mendem. Ngepas ki hawa. Arah ini ya. Master Mendem. Satu lagu lagi. Kayak sama Mas Wuduk. Oke. Ya. Ora tak kakak penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bodo waret. Aja muna-muni nuturi kaya buyai. Kita wae yen mantep wis losor. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jok Lutuk. Ya anu lagi Ustaz Kritik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe. Jamane pun jaman tuwa. Jenengan wis saya tuwa. Arepe diparake ngendi? Kulo nafsi dail kotul maut. Wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya pun nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean dhewe. Ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis usus iki sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Wafiru ilallah, dibalekne karo Allah.
Nyapo sampean kok ngombe nyapo. Enak ora jajane. Lho ngomong doae sampean. Ora wae iki banyu putih kok ora. Astagfirullahaladzim. Boleh piye wae. Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandulo sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot ya ini tak katok. Eleh lambemu. Kok iso? Kalau mobil gak kecing. Ayo. Kalau mobil kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh ya itu wae. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Dek, dalem. Aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, kowe ora ngono. Terus kowe arako sak enakmu. Jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur. Gus Muhammad Saleh. Piye Gus asline? Gus Sun Gondrong. Iki asline ya Gus. Apa iya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak butuh didon. Nek niki lak klinik asli. Yen tinggal ndamel sokok pantes to? Damel sarung ya pantes. Pantes nek adu Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terus nih. Tak tuturi ngene lho. Joget tuh karo mendak kok sikile. Jajal. Mendak iki kok ngendi iki mau? Dengkule diteko. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terus ning ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih baik. Aku golek ngombe ya ditonton dulu. Nah, ngono lho. Wa ma'akum ain namakum. Nah, iki lho. Iki. Aku wis ngomong iki tak percaya. Apa kuwi, Bos? Bahasane iki pakasahat. Wong lek kuwasa ya. Oke, Mas. Bebas. Pemimpin ini bebas. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sakwise Pak Sis. Leres nyekel papat nganti bubrak. Tayub nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dikene iki. Sik ya. Nggih, iki mangane urung dhewe. Urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Nggih. Jadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Sing nembang bajing. Enggak maksudnya. Sing nembang. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aja salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan iki kadang-kadang wong iki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan iki sopir napa, Bos? Sopir sikar. Sopir sikar iki bajingan. Iya, bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her. Yit nganan, her ngiri. Ngono lho. Iki jane bakal rating kita sisi iki. Ora kok. Ora ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu nganan. Salah. Hiti obat nyamuk. Kok hitok nganan iki? Dagelan arep apik-apik kok entai. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng iki sing bregeteng sing karo soto. Karo soto kalau soto lawi bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Saya langsung intro nduk. Terus duduk tak tolong. Mbak Elisa ya. Wis, Per. Introne pripun? Introne ya kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendangnya pripun? Terus tak delan-delan tak terus delan-delan tak meneng ae. Sing itu ben kene. Aku jurusan tari Cuk. Iya, roh SMKI to mbiyen. Lah, STKW kok iso tari joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Jajal kon blindrong jajal. Ayo. Wah, madeg. Lho linggo manut lho. Wong darani rok neko.
maca blindrong Mas Tengek ngene to. Sin to. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen sik gedhi Gatotkaca lek cilik-cilik iki Garut Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Ngerti lho, Mbak. Klaten Jawa Timur iki. Penonton tenang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ, Nembang. Oke. Oke, sewengi pose lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang Aku nopo? poso mesti wayangan lho. Nggih. Satu Dadi lagu. sak karepku iku. Iya, Mas. Pak Harus mulai to. Pak Harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok bangsane. Wong sugih ngono. Sampe ndesak ngenteni sing nanggap. Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Ayo, Karo Rudi bocah sing tak tresnani. dah alah enek wonge ngono, biyen bisa langsung. Tahu tak kon nglakon ning dhuwur langitan dhewe. Yo. Yo, Han. Toto ditanutuk tak delan-delan tak terus ditanutuk ketak. Kendangane penak to, Bel? Sing muni iki lho kaset buri lho. Satu lagu lagi yo. Mas siap.
Boten. Kudu satu lagu lagi. Satu lagu lagi. Kok goro-goro. Kadung seneng kok. Kok ajenge bacut nih. Satu lagu lagi.